sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azim huwallazi anzala 'alaikal kitaba minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitabi wa ukharu mutasyabihat fa ammal ladzina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'al fitnah wa ibtigha'a ta'wilih wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bih. Wassalatu wassalamu ala asyrafil khalqi Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa kanzina wa dhukhrina wa ustadina wa imamina Muhammad Al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hadaratal afadil al-muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para kesepuhan, para pejabat pemerintah ingkang tansah kaula mulyakaken, utaminipun dumateng panjenenganipun Rama Kyai Nasiruddin ingkang kaula mulyakaken saha kaula takzimi, dumateng Bapak Bupati saprangkatipun ingkang kaula mulyakaken, para wali santri, para rawuh sedaya, hadirin hadirat sedaya mawon rahimakumullah. Ingkang kaping sepindhah monggo kita sareng-sareng ngaturaken rasa syukur raos bingah wonten arsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kita kathah nikmat, inggih menika nikmat iman, nikmat Islam saha nikmat ihsan. Mugi rawuh panjenengan wonten dalu menika dipun hisab dening Allah sebagai amal sae benjang. Allahumma amin. Ingkang kaping kalih sholawat saha salam mugi katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahibil khawdil maurud wa sahibil liwa'il mahmud. Mugi kula panjenengan termasuk golongan ingkang pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Para hadirin hadirat ingkang tansah kaula mulyakaken, alhamdulillah wonten dalu menika kita saged sareng-sareng makempal ijtima' muwajahah bil wujuh kanthi memperingati haflah ikhtitamiyah putra-putra kula panjenengan wonten pondok menika
Mugi-mugi anggenipun para santri sampun purna anggenipun ngaos menika pikantuk keberkahan ingkang kathah ndadosaken barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma amin. Sinaosa perkawis barokah menika termasuk perkawis ingkang boten saged dipun logika. Barokah menika termasuk perkawis ingkang irrasional, alla ma'qul, tidak logis, boten saged dipun nalar. Keranten menawi kita mbikak kitab kathah kitab ingkang ndikaaken bilih barokah piyambak artosipun az-ziyadah fil khair, utawi tambahipun kesaenan, tambahipun kebagusan. Ananging praktek saking barokah piyambak menika termasuk perkawis ingkang boten saged dipun logika. Al-Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani wonten gene kitab asmanipun Lataiful Minan wal Akhlaq fi wujubit tahadduts bi ni'matillahi 'alal itlaq, nika mbagi berkah wonten gene beberapa pembagian. Wonten barokah fil adad, utawi barokah ingkang dumawah wonten gene jumlah, wonten gene nominal utawi bilangan. Barokah fil adad inggih menika jumlah yang Allah berikan pada suatu perkara tertentu dan tidak bisa dilogika oleh akal manusia. Kados dene kula panjenengan sok ningali wonten segawon wonten mendo. Segawon ngertos Pak nggih? Nggih, segawon menika bahasa halus. Nek bahasa kasare napa Pak? Nggih. Baung Pak nggih. Wonten mendo, mendo menika nggih bahasa halus, bahasa kasare wedhus. Kinten-kinten menawi kula panjenengan angen-angen nek wedhus manak karo asu manak menika anake kathah pundi, Pak? Kathah pundi, Bu? Kathah asu. Nek asu manak menika anake puluhan. Tapi nalika wedhus manak kata-katae setunggal, nek mboten kalih paling kathah menika 3. Leres nggih Bu nggih? Nggih. Tapi panjenengan angen-angen, panjenengan tingali sinaosa segawon utawi asu menika manake langkung kathah, jenengan tingali teng desa panjenengan, teng kecamatan panjenengan, teng kabupaten panjenengan kira-kira langkung asring ningali mendo napa segawon, Bu? Langkung asring ningali asu napa wedhus, Pak? Wedhus. Padahal nek manak jumlahe luwih akeh asu. Wonten panitia riyaya kurban, panitia rajaban, halal bihalal, maulidan, kinten-kinten panitiane menika nyembelih asu napa wedhus, Pak? Wedhus. Ingkang dipun sembelih wedhus kok jumlahe tetep luwih akeh wedhus. Langkung kathah mendo menika ingkang kasbat barokah fil adad. Barokah ingkang dumawah wonten ngene jumlah. Wonten barokah fil ashkhos au fil a'yan. Barokah ingkang dumawah wonten ngene individu, wonten ngene tokoh, wonten ngene sosok.
barokah ingkang dumawah wonten gene individu menika dipun sebat oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, ciri-ciri orang yang mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala secara zahir bisa dilihat, yaitu mustajabud dakwah, doanipun mandi, doanipun dipun sembadani oleh Allah Subhanahu wa taala. Pramila kula panjenengan cok ningali wonten kiai, wonten para wali menika nalika matur teng Gusti Allah sinaosa matur secara zahir mboten khusyuk, mboten saestu, tapi Gusti Allah ningali krentekipun, ningali wonten manahipun langsung dipun istajabahi saknalika, yustajabu fil hal. Pramila Syekh Ibrahim Al-Baijuri wonten gene kitab Syarhul Burdah ngendikaken inna sirra fil kaffi la fil harfi. Sesungguhnya rahasianya itu ada di telapak tangan siapa yang menulis, ada di lisan siapa yang mengucapkan, bukan pada hurufnya. Wonten kiai ndonga matur teng Gusti Allah kalian kalimat utahe huruf ingkang kita ucapaken boten benten. Sami-sami hurufe, sami-sami surahe, sami-sami kalimate, ananging sinten sing maos menika ndadosaken khasiate benten. Gambile kula menika nek maca Fatihah ping 40 ji ketabrak mobil, Pak. Mobile banter kula mati tur gepeng, Pak. Tapi menawi Kiai Nasiruddin maca Fatihah ping 40 ji ketabrak mobil niki mobile sing gepeng. Kranten napa? Kranten Gusti Allah ndadosaken barokah menika dumawah wonten gene a'yan. Dumawah wonten gene ashkhos. Pramila jenengan cok mireng wonten Solo wonten kiai asmanipun Kiai Umar Mangkuyudan saking Solo niki kiai masyhur. Setunggal wekdal wonten tiyang sowan tenggen Kiai Umar matur, Pak Kiai, kula niki kok rezekine seret sanget. Rezeki kula kok cupet, anak kula, bojo kula menika rezekine kirang mawon. Kula bisnis dipun lomboni tiyang. Kula dipun paring ijazah Kiai supados nalika kula waos menika rezeki kula dadi lancar. Kiai Umar lajeng paring ijazah maca Fatihah 1 sholawat 100. Maca napa Pak? Fatihah 1 sholawat 100. Akhirnya piyantune menika kondur, Pak. Mboten dangu piyantune rawuh malih beto hadiah kathah dipun caosaken Kiai Umar Mangkuyudan. Rawuh sakderenge zuhur sampai manjing wekdal asar piyantune menika mboten salat zuhur. Lajeng Kiai Umar gerah penggalih tanglet. Sampean kula tingali ngobrol kawit mulai sakderenge zuhur sampai mlebet wekdal ngasar kula tilar salat zuhur kok jenengan dereng salat zuhur. Lajeng piyantune ngendika ngapunten Kiai, kula menika tiyang Konghucu. Kula menika tiyang Konghucu, dudu wong Islam. Lah kala wingi kula paring ijazah Fatihah 1 sholawat 100 menika jenengan maose pripun? Ya tak waos mawon Fatihah 1 sholawat 100, Fatihah 1 sholawat, Fatihah 1 sholawat 100, Fatihah 1 sholawat 100 ngoten niku. Ingkang dipun waos boten alhamdulillahirabbil alamin, boten Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, boten. Fatihah 1 sholawat 100. Ananging Kiai Umar ingkang paring ijazah sinaosa dipun waosipun salah. Fatihah 1 sholawat 100 kaifiyahe salah, ananging ningali Kiai Umar menika Gusti Allah ngijabahi yustajabu fil hal.
Sami kalian para muallif kitab. Para muallif kitab menika gadah tirakat ingkang boten saged kita lampahi nalika wonten zaman sakniki. Tirakat ingkang dadosaken kitab-kitab para ulama menika barokah. Jenengan menawi tingali wonten Imam asmanipun Muhammad ibnu Ismail al-Bukhari utawi Imam Bukhari ingkang ngarang kitab Jami'us Shahih utawi ingkang kasebat wonten ngene pondok-pondok dipun sebat Shahihul Bukhari. Kitab Shahih Bukhari menika kitab ingkang wonten isine hadis jumlahe 6.000. Jumlah hadis wonten kitab Shahih Bukhari menika sedaya 6.000. Artinya 6.000 hadis tersebut ditulis semata-mata oleh Imam Bukhari. Lah ingkang hebat, sakderenge Imam Bukhari menika nyerat hadis, Imam Bukhari nglampahi tirakat wudu kalian salat hajat 2 rakaat. Menawi manahipun plong insyirah hadisipun dipun serat. Menawi manahipun boten insyirah hadisipun boten dipun serat. Artosipun Imam Bukhari nyerat hadis sebanyak 6.000 kali dan di saat yang sama Imam Bukhari menika salat hajat kalian wudu sebanyak 6.000 kali bahkan lebih. Kalian tirakat menika ndadosaken kitab Shahih Bukhari kitab yang amat sangat barokah. Sedaya pondok pesantren di Indonesia niku mesti ngaji kitab Shahih Bukhari. Semua lembaga pendidikan di dunia pasti mengkaji kitab Shahih Bukhari. Sampai guru kula teng Mesir Syekh Ali Jum'ah Muhammad menika ngendikaken la yakunul alimu aliman illa idza qad faragha min darsi Shahihil Bukhari kamilan. Tidaklah seseorang disebut seorang yang alim, tidaklah seorang ulama disebut betul-betul ulama sebelum dia hatam kitab Shahihul Bukhari. Atau sipun menawi teng Mesir menika kok wonten ulama dipun sebat ulama dia harus sudah hatam kitab Shahih Bukhari. Maka kula cok mireng dawuhipun Mbah Mun niku nek ana kiai pengin dadi kiai sing temenan niku kudu wis hatam kitab Shahih Bukhari. Bahkan barokahnya kitab Shahih Bukhari menika mboten namung ngoten ngene bab-baban ngaos. Tapi sinten tiyang ngendikane Imam Suyuti, Jalaluddin Abdurrahman Ibnu Abi Bakrin As-Suyuti nika ngendikaken sinten tiyang kok nyimpen kitab Shahih Bukhari wonten dene dalemipun menika dalemipun dipun janji mboten bakal kena geni, Pak. Mboten bakal kebakaran. Sapa wong kok nyimpen Shahih Bukhari nang jero omah niku dijanji omahe ora bakal kebakar. Niki nek cara logika mboten panggih, Pak. Wonten kertas ketemu karo geni padha wong lanang ketemu karo wong wadon langsung temancep, Pak. Dan niki kok wonten kertas, kertasnya saged nolak geni. Menawi dipun sebat menika sebat barokah, perkawis amrun, perkawis ingkang boten saged dipun logika. Pramila putra-putra kula panjenengan para santri anggenipun ngaos matos barokah dateng para ulama, matos barokah lewat piranti mengkaji kitab-kitab ulama menika cara Syekh Mutawalli Sya'rawi sami kalian tiang sepah tawassul mados wasilah lewat lare-lare ingkang ngaos. Tawassul mados wasilah. Bocah dipun pondokaken niku sami kalian tiang sepah mados wasilah. Sebab lare-lare ingkang wonten pondok menika sak mangke ingkang nulung tiang sepah ingkang nanting tiang sepah wonten gini yaumil akhir. Allahumma amin. Ini penting. Keranten menawi kita ningali
Al Imam Ibnu Katsir menika ngendikaken umat Islam jumlahe wonten 3. Umat Islam jumlahe wonten 3. Ingkang sepindah wonten ingkang asma sabiqun bil khairat, nomor kalih wonten muktasid, nomor 3 wonten zalimun li nafsih. Sabiqun bil khairat napa? Sabiqun bil khairat meniku tiyang ingkang nglampahi sedaya perkara wajib, perkara sunnah sampun dipun lampahi sedaya, dosa-dosa menika ora tau nglakoni babar blas. Piyambakipun yaf'al al-wajibat kullaha wa yaf'al as-sunan kullaha wa yatruk adz-dzunuba kullaha. Wajibe kabeh wis dilakoni, sunnahe kabeh wis dilakoni, dosa-dosa ora tau nglakoni babar blas. Imam Ibnu Katsir dipun kuataken Imam Ghazali ndika golongan sabiqun bil khairat adalah golongan yang besok masuk surga seperti masuk rumah sendiri. Yadkhulunal jannata biwairi hisab, manjing swarga kaya manjing umahe dhewe. Ning syarate wajibe wis dilakoni kabeh, sunnahe dilakoni kabeh, dosa-dosa ora tau nglakoni babar blas. Kinten-kinten kula panjenengan ngangen-ngangen golongan sabiqun bil khairat napa senes, Pak? Wajibe sampun nggih? Sampun, alhamdulillah. Menawi sunah sampun napa dereng? Kadang-kadang. Salat tahajud kadang-kadang, qobliyah, ba'diyah kadang-kadang, maca Qur'ane kadang-kadang, salat duha nggih kadang-kadang. Wong NU niku ora tau salat duha, kok rajin salat duha, biasane lagi diuber-uber utang bunge. Gak tahu salat duha kok jengkelit salat duha menika biasane lagi diburu-buru utang. Yang NU jarang maca Quran. Diakui mawon jarang maca Quran. Nek wiridan kula percaya, hizib diwaca kabeh, hizib Nasor, hizib Bahar, hizib Nawawi tekan hizib Sakron diwaca, jarang maca Quran. Sing diwaca ming surat kalih tok. Pertama surat Yasin, nomor kalih surat Waqiah. Surat Yasin diwaca malam Jumat kagem ngintu tiang sepah, kagem ngintu simbah, kagem ngintu kesepuhan kang sampun sumare. Surat Waqiah diwaca bareng asar menawi sauk diuber-uber utang. Kula panjenengan senes sabiqun bil khairat. Lah nomor kalih napa? Nomor kalih muktasid. Golongan muktasid niku adalah golongan yang melakukan semua hal wajib, semua perkara wajib dilakoni. Perkara sunnah sebagian besar dilakoni, mu'dhamus sunan, mayoritas sunnah menika dipun lampahi. Dosa-dosa anggenipun nglampahi merga mboten sengaja, bi ghairi amdin. Ibnu Katsir dipun kuataken Imam Ghazali ngendikaken golongan muktasid juga golongan yang besok masuk surga seperti masuk rumah sendiri. Yadkhulunal jannata bighairi hisab, manjing swarga tanpa hisab. Ananging syaratipun wajib sedaya sampun kelampahan, sunnah sebagian besar kelampahan, dosa-dosa menika nalika nglampahi merga mboten sengaja. Kinten-kinten ibu-ibu ngelampahi dosa sengaja mboten, Bu? Sengaja. Ngerasani ini sengaja, Bu nggih, ngerasani ya, sengaja. Golongan muktasid dan golongan sabiqun bil khairat niku golongan yang susah, yang tidak bisa kita jangkau. Sebab golongan sabiqun bil khairat niku golongane nabi, golongan muktasid golongane wali. Kula panjenengan senes nabi, senes wali. Nomor 3 wonten zalimun li nafsih. Zalimun li nafsih adalah golongan yang dalam satu hal wajib dia melakukan dengan sungguh-sungguh, melakukan kanthi ijtihad ingkang saestu, tapi dalam perkara wajib lintu cenderung males-malesan, cenderung ogah-ogahan. Wonten tiyang salate, Pak, dipun lampahi sedaya. Salat wajib,
Salat sunnah qobliyah ba'diyah tahajud sunnah duha sunnah wudu sunnah safar dipun lampahi manjing wulan Ramadan ora gelem puasa. Wonten apa mboten, Pak? Wonten. Wonten tiyang salate dipun lampahi, puasa ingkang wajib ingkang sunnah dipun lampahi, puasa Ramadan, puasa Senin Kemis, puasa ngebleng siamud dahri, puasa Daud dipun lampahi ananging piyambakipun sugih ora gelem bayar zakat. Niki nggih wonten, Pak nggih. Wonten. Imam Ibnu Katsir kalian Imam Ghazali ngendikaken golongan zalimun li nafsi adalah golongan yang tidak mungkin masuk surga tanpa ditolong oleh orang lain. Golongan zalimul nafsi menika golongan ingkang boten mungkin manjing swarga kejawi ditulung teng tiyang sanes. Sinten sing nulung? Kathah salah setunggalipun putra-putra kula panjenengan ingkang alim dalam bab-baban ilmu agama. Allahumma amin. Bahkan Imam Ghazali ngendikaken mu'dhamul ummah al-islamiyah fil qurun al-awakhir minadh dhalimina li anfusihim. Mayoritas umat Islam di zaman akhir adalah golongan zalimun li nafsih. Artinya mereka sangat kecil kemungkinan bisa masuk surga dengan amal ibadah yang dia lakukan. Mereka bisa masuk surga sebab pitulung saking tiang sanes. Sinten sing nulung inggih menika lare-lare ingkang kita titipaken teng ngene pondok-pondok, ingkang kita didik ilmu-ilmu agama, benjang menika ingkang bakal nanting wonten yaumil akhir. Allahumma amin. Sebab tiyang kok ngandelaken amal ibadah mboten saged. Wonten ngene hadis Bukhari dipun ngendikaken inna ahadakum la yadkhulal jannata bi'amalihi wala anta ya Rasulullah wala ana illa ayyataghammadani Allahu bi rahmatih. Sesungguhnya kita itu tidak bisa masuk surga dengan amal ibadah yang kita lakukan. Kita bisa masuk surga sebab rahmate Gusti Allah. Atau sipun tiang kok salat mbok badhe ngantos bathuke ireng, badhe ngantos sikile kapalen ya, puasa nganti telake garing, niki dereng jaminan salate puasane dipun tampi teng Gusti Allah, dereng jaminan. Amargi Imam Ghazali piyambak ngendika wonten ngene salat niku wonten syartus sihah, wonten syartul qabul, wonten syarat sah, wonten syarat ditampine salat, diterimane salat. Menawi syarat sah niku gampil, Pak. Jenengan sinau syarat rukune wudu, perkara ingkang batalaken wudu, sinau syarat rukune salat, perkara ingkang batalaken salat, kewajiban gugur. Tapi ditampi napa mbotene salat, qabul napa mbotene salat menika terserah Gusti Allah. Imam Ghazali ngendika syartul qabul fil ibadah al khusyuk. Syarat diterimanya ibadah itu adalah khusyuk. Definisine khusyuk sing dipikir mung Gusti Allah tok. Kinten-kinten kula panjenengan salat mikir Gusti Allah tok angel napa gampang? Angel. Angel. Maka ciri-cirine wong kok salate durung patiya khusyuk nek cara guyonane kiai-kiai menika tesi saged maos tulisan, Pak. Jenengan salat teng ngarep panjenengan, teng ngajeng panjenengan wonten tiang kalian sarung tulisane gajah duduk, Pak. Jenengan tingali seratan menika kinten-kinten saged maos mboten, Pak? Saged. Wonten tiang kalian kaos tulisane PT Sinar Jaya. Jenengan salat ningali seratan menika saged maos mboten? Saged. Sebab saged maos berarti salate dereng khusyuk. Saniki salat khusyuk niku angel. Mboten Gus, mboten kiai, mboten sinten mawon salat khusyuk niku angel. Kula piyambak, Pak. Kula nate perjalanan Jogja numpak mobil. Sing nyupir santri. Lajeng manjing wekdal salat asar, kawula salat asar wonten masjid. Santri ingkang nyupir menika nderek jamaah teng wingking kula. Kula takbiratul ihram Allahu akbar, kula kok krungu swanten mobil menika dipun starter persis banget swantene mobil kula, Pak.
Mobil kula solar, dados suwantene menika ora dikeras. Kula niku mikir niki arep nerusna salat napa batalno salat. Nek nerusno salat mobile ilang. Nek batalno salat sanes perkara napa-napa kula rada gengsi karo santrine ngoten niku tok. Akhirnya kula nerusno salat tekan salam niku celingake rada teng wingking assalamualaikum warahmatullahi weruh berko mobil atine nyes alhamdulillah rasa itu hilang. Kula salat saged tekan salam ning teng sak lebete salat niku sama sekali mboten mikir Gusti Allah. Sing tak pikir namung mobil. Desi wonten teng parkiran apa mboten ya. Kraton salat khusyuk niku angel. Niki babagan mobil. Mobil niki perkara abot ta. Jenengan gadah HP. HP regine gangsal yuta. Jenengan salat HP-ne dipun sak teng bagian ngajeng. Jenengan kali ageman batik, kali baju batik. Jenengan salat lajeng badhe sujud niki mikir, Pak. Iki nek aku sujud HP-ne tiba. Terus nek tiba pecah, nalika pecah maka duit 5 juta niku lunas. Kinten-kinten panjenengan sakderenge sujud, HP-ne dipendet rumiyin, diseleaken napa jenengan sujud ben HP-ne tiba, Pak? Jenengan gak ada HP regane 5 juta teng sak bagian ngarep niki. Lajeng jenengan badhe sujud niki rada mikir, iki nek aku sujud, HP-ne merusut tiba duit 5 juta niku lunas. Kinten-kinten jenengan sakderenge sujud, HP-ne dijukuk dhisit digletakno napa jenengan langsung sujud ben HP-ne tiba. Nek kula niki HP-ne tak jukuk dhisit tak gletakno terus sujud. Yani angel. Kula panjenengan iki dereng kados sahabat asmanipun Abdullah ibnu Umar. Wonten sahabat asmanipun Abdullah ibnu Umar dipun sifati annahu law shalla kasajarah. Nek salat niki kados wit, ora obah ngarep, ora obah mburi, ora obah kiwa, ora obah tengen, anteng tetek kados wit. Wonten gene kitab asmanipun Masajidu Misra wa Auliyauha as-Salihun dipun ngendikaken Ibnu Umar niki nek salat zuhur oleh mulai niku sakderenge wekdal zuhur rampung arep manjing wektu ngasar. Salat ngasar oleh mulai teng kawitane wektu ngasar rampung arep manjing wektu maghrib. Salat maghrib oleh mulai teng kawitan wektu maghrib rampung arep manjing wektu isya. Salat isya oleh mulai teng kawitan wektu isya menika sampai teng 1/3 wengi dilanjut salat tahajud sampai arep manjing wektu subuh. Kinten-kinten tiang mriki wonten mboten ingkang ibadah kados Ibnu Umar? Wonten Pak? Sampai Ibnu Mas'ud ngomentari, Ibnu Umar niku aneh. Tak goleki dina-dina kok ketemune nang masjid tak intip lagi salat. Tak goleki malih ketemune nang masjid tak intip lagi salat. Tak goleki manih ketemune nang masjid tak intip lagi salat. Fawajadtuhu yusolli fil masjid. Fawajadtuhu yusolli fil masjid tsaniyan. Fawajadtuhu yusolli fil masjid salisan. Niki Ibnu Umar, aku heran, ngerti-ngerti nang masjid lagi salat oleh ning kamar mandi kapan? Oleh daharan kapan? Oleh ngembuli garwane kapan? Oleh mucal santri kapan kok ngerti-ngerti nang masjid lagi salat, nang masjid lagi salat, nang masjid lagi salat. Ini ulama zaman rumi, nek ulama zaman seniki ngetos-ngetos dengkluk HP-an, Pak. Dengkluk HP-an, dengkluk HP-an, nek wengi-wengi niku raine mencorong ditiliki jebul lagi Facebookan, Pak. Pramila ahlus sunnah wal jamaah sakniki julu dudu ahlus sunnah wal jamaah malih tapi ahlus sunnah wedi jamaah. Nek wonten adzan niki mendadak ngantuk. Jenengan jujur mawon, Pak. Ini mangkat Jumatan jam 12 awan, sok panas-panase nggih. Kinten-kinten nalika mangkat Jumatan niku mangkate semangat napa rada riyep-riyep, Pak? Riyep-riyep napa semangat? Semangat, alhamdulillah bar adus, Pak. Tapi nek mlebu masjid wonten kiyaine khotbah oleh ngringokaken khotbah niku ndengkluk napa dengar? Ndengkluk. Malah jadi khotbah sing wingi diulang maneh jadi.
Keranten umat Islam sak menika remenipun ingkang kes-kes, ingkang instan-instan nek bangsa ganjaran setrume ora patiya gedhe. Setrume ora patiya gedhe. Wonten kepala desa ngumumaken, Pak. Bapak-bapak, ibu-ibu menjang teng balai dusun wonten BLT per kepala angsal gangsal 100.000. Balai dusun BKE jam 8 jenengan pangkat balai dusun jam pinten, Bu? Bar subuh langsung. Tapi menawi Pak Kiai ngumumaken bapak-bapak benjang nalika pangkat Jumat ingkang rada gasik. Wonten soft pertama menika panjenengan angsal onta, wonten wingking jenengan angsal sapi, wingking malih jenengan angsal mendo. Kinten-kinten Jumat ngajeng anggenipun jenengan mangkat nggasihi mboten, Pak? Mboten. Sebab napa? Sebab kondure mboten beto onta, mboten beto sapi, mboten beto mendo. Dan iki remen ingkang kes-kes. Pramila mboten lepat nalika umat Islam dipun juluki Ahlus Sunnah wedi Jamaah. Zaman rumiyin niku wonten ulama asmanipun Syekh Zakaria Al-Ansori. Ingkang ngarang kitab asmanipun Fathul Wahhab bi Syarhi Manhajit Thullab. Niki Syekh Zakaria Al-Ansori yuswanipun umuripun niki 100 tahun langkung. 100 tahun lebih. Syekh Zakaria Al-Ansori 100 tahun lebih. Lajeng nalika akhir hayat Syekh Zakaria menika keng penyakit stroke mboten saged tindak. Wonten pundi-pundi dipapah santrine. Kraten mboten saged tindak. Ananging karomahe sinaosa stroke nalika krungu adzan niku mendadak sehat. Allahu Akbar, teras wudu, lajeng salat bar niku setruk malih, Pak. Syekh Zakaria Al-Ansori. Sakwali ke kula panjenengan agi sehat-sehat nek krungu adzan mendadak setruk, Pak. Leres nggih? Nggih. Saweg sehat tapi krungu adzan mendadak setruk. Kathah ulama ingkang gadah karomah ngaten wonten Ibnu Taimiyah, wonten Syekh Bishr Ibnu Haris Al-Hafidh dan seterusnya dan seterusnya. Ini para ulama. Pramila salat khusyuk menika susah. Salat khusyuk mikir Gusti Allah tok niku angel. Kula panjenengan kedah gadah amalan sanes inggih menika gadah putra-putri kang dipun titipaken pondok pesantren sinau ilmu agama, ngurip-ngurip ilmune Gusti Allah. Bahkan ketika sholat khusyuk sekalipun dereng jaminan sholate menika ndadosaken piyambakipun manjing swarga. Nalika khusyuk sekalipun. Sebab miturut pangandikane Syekh Mutawalli Sya'rawi, sholat ketika orang sudah bisa khusyuk dengan sholatnya, maka dia akan melewati fase mutakabbir. Dia akan melewati fase menganggap sombong, menganggap dirinya lebih baik, menganggap dirinya lebih suci dari orang lain. Niki fase takabur. Bedone wali kali senes wali menika nalika salat khusyuk niki saged ngilangaken sifat takabure. Pramila rumiyin wonten zaman Bani Israil umat Nabi Musa alaihi salam niku wonten tiyang ibadah, wonten abid ibadah teng gunung selama 100 tahun. Beribadah di gunung selama 100 tahun. Umat Nabi Israel zaman Nabi Musa niku panci umure panjang-panjang. Ini nabi-nabi zaman rumiyin, Pak. Nabi Adam niku umure 1000 tahun. Panjangnya 60 dhira'. 1 dhira' dari ujung kuku sampai siku ping swidak. Nek kula ukur niku dawane Nabi Adam 15 meter. Swit klopo. Nabi Nuh umure 900 tahun. Nabi Ibrahim 275 tahun. Nabi Ibrahim niku nggarwa kali Dewi Saroh. Nabi Ibrahim umur 120, Dewi Saroh umur 110. Dados KCE menika 10 tahun. Ananging nek cara kitab Bada'i'uz Zuhur dipun ngendikaken Dewi Saroh niku sinaosa umur 110 tahun wujude tesih ayu, Pak. Wujude tesih ayu, rambute ireng, irunge mancung, mripate biru, kulite kenceng dhuwur, untune resik putih. Kinten-kinten piyantun mriki umur 110 tahun wujude kados napa, Bu? Nggih, serapat yo genah wujude.
Lah wonten umat Nabi Musa zaman Bani Israel ibadah selama 100 tahun. Soma wa sholla, uripe puasa salat. Fa amtarat wa akhdarat, kemudian turun hujan. Dan hujannya membasahi lingkungan di sekitar gunung sehingga muncul buah-buahan segar. Piyambak pun sombong, lajeng mikir, lau nazaltu ila qaryatin fa amtartu wa akhtartu bisababi ibadati. Ini aku mudun nang kampung, aku bisa nggawe lingkungan kampung yang tadinya gersang, saya bisa membuat lingkungan kampung yang tadinya gersang bisa berubah subur dengan barokah saya ibadah. Akhirnya piyantun ini mandap, nalika mandap tengah-tengah perjalanan kepanggih kaliah tiang estri cantik. Dia bertemu dengan perempuan yang sangat cantik. Lah ngobrol-ngobrol, mukalamah, dangu-dangu mboten kiat, akhirnya zina. Na'udzubillahi min dzalik. Setelah zina, piyambakipun adus wonten lepen kalenan alit. Dan nalika tengah-tengah adus niki wonten tiyang nyuwun panganan. Faja'a sa'ilun sa'ala ta'aman fa idza bihi qit'atun minar raghif. Lah piyambakipun ngendika kenang saku ana roti dijukuk bae. Roti alit niku. Lajeng kesah. Tapi ambake menika setelah adus kalian baju dipun agem bajune lah kenging penyakit rihil ahmar, penyakit angin duduk, lajeng mati seketika. Ketika meninggal ditimbang amal ibadah yang dilakukan selama 100 tahun dengan dosa zina, ternyata beratnya lebih berat dosa zina. Ibadah selama 100 tahun. Kita 100 tahun itu dangu napa mboten, Bu? Dangu. Dibanding dosa zina, wong kembul paling dangu pinten menit, Bu? Garwane jenengan pinten menit, Bu? 1/4 jam mboten? Mboten. 10 menit? Mboten. Gangsal menit? Kira-kira gangsal menit. Gangsal menit suwe banget. Ibadah yang dilakukan selama 100 tahun dibanding dengan dosa zina ternyata beratnya lebih berat dosa zina. Nah, dosa zina ditimbang dengan sodakoh secuil roti ternyata beratnya lebih berat sodakoh secuil roti. Niki Gusti Allah ndadosaken tiang manjing swarga amalanipun boten mesti. Cok kadang lantaran amalan yang dianggap remeh di mata masyarakat, yang dianggap hina di mata masyarakat. Tapi nggih ampun dumeh Pak nggih. Mentang-mentang sedekah saged ngapus dosa zina, panjenengan sedekah sak kata-katae bojone tanggane digendhaki niki nggih ra oleh Pak nggih. Niki ra oleh. Karena napa? Karena dia tidak bisa menghapus sifat takabur sehingga amalan yang dilakukan selama 100 tahun tidak ada fungsinya sama sekali. Na'udzubillahi min dzalik. Pramila rumiyin gurune guru kula teng Mesir asmanipun Syekh Mutawalli Sya'rawi menika niki ulama besar, ulama yang amat sangat terkenal. Semua masyarakat Mesir hampir semua mengidolakan Syekh Mutawalli Sya'rawi. Jenengan nek mlebet teng daleme tiang-tiang Mesir menika mesti teng daleme wonten gambar-gambare Syekh Mutawalli Sya'rawi. Lah setunggal wekdal niki Syekh Mutawalli diaturi ceramah, Pak. Wonten gene setunggal kampung. Dipun tenggo rawuhipun mobile ketinggal saking tebian banget bungaeh masyarakat sampai mobile Syekh Mutawalli dipun angkat lajeng didekek teng ngarep panggung. Mobil sedan. Diangkat sareng-sareng jamaah lajeng didekek teng ngarep panggung. Sak sampunipun ceramah Syekh Mutawalli kondur. Ndawuhi supire mampir teng masjid. Masjidipun namine Masjid Husain niku teng ajeng Masjid Al Azhar Kairo Mesir. Dipun tenggo setengah jam mboten medal, kalih jam mboten medal, 3 jam mboten medal, sampai sekawan jam supire khawatir nyusul teng masjid. Dipados teng mihrab mboten nonton, teng samping kanan masjid mboten nonton, samping kiri masjid mboten nonton, lajeng mlebet teng kamar mandi, dibikak lawang kamar mandi ningali Syekh Mutawalli jubahe dicopot, serbane dicopot, saweg bersihaken WC, Pak. Dibersihaken. Lajeng supire menika nangis. Supire ngendika, "Syekh, menawi jenengan ngersakaken WC sak masjid dibersihaken, tak bersihaken sedaya, Syekh."
Syekh Mutawalli ngendika mahlan. Bukan seperti itu yang saya harapkan. Waktu mobilku mau diangkat, didekek ngarep panggung nang atiku ana rasa sombong sithik. Pengen tak ilangi kelawan perkara sing paling dianggap hina di mata masyarakat, yaitu membersihkan WC. Tak gosok-gosok, takabur kurung ilang. 2 jam tak gosok-gosok, takabur kurung ilang. 3 jam durung ilang, sampai 4 jam durung ilang. Ini Syekh Mutawalli Sya'rawi. Al-Imam Muhammad ibnu Idris Asy-Syafi'i, ingkang dipun kenal dengan sebutan Imam Syafi'i, alim kabir, mutabahir, sahibul madhab, pendiri madhab Syafi'i. Ilmune mboten saged diputaker. Umur 9 tahun sampun apal kitab Muwatta karangane Imam Malik. Oleh apal niku ngapalaken kitab Muwatta, kitab hadis 300 halaman, oleh ngapalaken niku selama 9 hari. Umur 9 tahun. Umur 14 tahun niku mucal teng masjid. Murid-muridnya ulama-ulama besar, wonten Sufyan ibnu Uyainah, wonten Al-Imam Ahmad ibnu Hambal Al-Mubajjal. Murid-muridnya ulama-ulama besar. Umur 14 jara 15 mulang wulan Ramadan, sing diulang kitab fikih oleh mulang karo ngombe, Pak. Imam Syafi'i mulangi wulan Ramadan, sing diulang kitab fikih oleh mulang karo ngombe, mboten puasa. Ditakoni teng muride, Syekh panjenengan niku sing diwucal kitab fikih mucale wulan Ramadan kok mboten puasa? Imam Syafi'i jawab, telakku garing. Jadi ngetos telak, Pak nggih. Telakku garing. Umur ku 14 jalan 15. Nek cara fikih 14 jalan 15 durung balik. Nek durung balik berarti ora kewajiban puasa. Umur 14 jalan 15 belum balik. Imam Syafi'i sudah punya murid ribuan, murid yang mereka kapasitas keilmuannya diakui. Lah setunggal wekdal Imam Syafi'i batin, haddatsatni nafsi annani alim. Aku batin awakku dhewe, aku iki bocah pinter, jadi Imam Syafi'i. Haddatsatni nafsi annani alim. Lajeng Imam Syafi'i ngimami salat asar fa akhtatu fil Fatihah. Nalika aku salah maca Fatihah diimami nang wong liya. Salat maghrib aku salah maneh maca Fatihah fa akhtatu fil Fatihah saniyah. Lajeng wong liya maju nggantekno aku ngimami salat maghrib, sampai salat isya aku salah maneh maca Fatihah. Lah bareng wengi-wengi aku ngimpi disidang nang para sahabat. Nalika ana krentek sombong niki ndadosaken amal ibadah, lajeng thalabul ilmi ganjarane pados ilmu sedaya niku kehapus. Imam Syafi'i nangis. Lajeng para sahabat memberikan solusi, nek kepengin ganjaranmu balik, nek kepengin anggenipun kowe kesel balik niku kowe kudu golet wong sing paling dianggap hina di mata masyarakat, dan kamu harus menciumnya di depan orang banyak. Imam Syafi'i lajeng enjang-enjang wungu niki mados tiangipun niku dipun pados yang paling dianggap hina di mata masyarakat. Nah sing dadi masalah niki yang paling dianggap hina kan nisbi. Nek cara Zaid hina, nek cara Umar mulya. Nek cara Umar mulya, nek cara Zaid hina. Ini kan nisbi. Oleh golet selama 3 tahun, yang mana dengan masa 3 tahun itu semua orang sepakat bahwa si fulan ini dianggap hina. Ketepanggih Pak, kepanggih teng pasar, lajeng astana niku dipun ambung teng Imam Syafi'i. Ini bahayane wong sombong. Pramila sinaosa amal ibadah menika kita saged khusyuk, ananging kita dereng pasti saged nglampahi atau saged melewati fase sombong. Pramila kagem jaga-jaga kita kedah gadah amalan sanes inggih menika lare-lare ingkang nanti kula panjenengan benjang wonten yaumil akhir. Allahumma amin, Allahumma amin. Sinaosa tiyang sepah mboten saged ngaos, mboten napa-napa. Putra-putra dipun dawuhi supados ngaos. Imam Ghazali wonten gen kitab Ihya Ulumuddin niku nyritaken rumiyin niku wonten tiang sepahipun ahli maksiat. Bapak ibune ahli maksiat,
gadah lare, Pak. Lare menika nek mangsane ngaji diperintah ngaji, nek mangsane salat diperintah salat, nek mangsane jamaah diperintah jamaah, mangsane maca Quran diperintah maca Quran, mangsane puasa diperintah puasa, ning wong tuane ora tau salat, ora tau puasa, ora tau maca Quran. Wong tuane nilar mlebu neraka. Mboten dangu anake nyusul, Pak. Mlebu swarga sebab ahli ibadah niki. Lah teng swarga anake goleki bapake karo ibune. Aina abi wa aina ummi. Endi bapakku, endi ibuku? Endi bapakku, endi ibuku? Teng malaikat dipun jawab abuka wa ummuka finnar. Bapakmu karo ibumu nang neraka. Lajeng larene nangis, matur teng malaikat, kula niki bisane salat, kula bisane puasa, kula bisane ngaos sing perintah bapak kalian ibu kula. Kula mboten tega nek kula enak-enakan teng swarga sementara bapak kalian ibu kula disiksa teng neraka. Nek bapak kalian ibu kula mboten medal saking neraka, kula tak nyusul maring neraka. Malaikat matur teng Gusti Allah, Gusti niki wonten tiyang mlebet swarga malah protes. Gusti Allah ngendika Anar Rahmanur Rahim, aku sing maha welas maha asih, aku luwih seneng ngapura wong sing salah daripada ngukum wong sing ora salah. Tokno wong tuane mau sekang neraka lebokno maring swarga. Pramila Imam Ghazali ngendikaken sinaosa panjenengan tiyang sepah menika perintah-perintah tok, pait-paite perintah-perintah tok. Nek cara wong Banyumas niku istilahé jarkoni, Pak. Jarkoni niku ngajar ora nglakoni. Perintah-perintah tok ananging kalian berkah perintah-perintah menika insyaallah dadosaken syafaat, dadosaken pitulung benjang wonten yaumil akhir. Allahumma amin. Tur kula yakin hakul yakin jenengan hormat pengaosan nika berkahipun kathah, barokah ilmu menika mesti dumawah teng putra-putra panjenengan. Niku perkara ingkang mesti, Pak. Wonten tiang sepah mboten saged ngaos, tiang sepah mboten saged maca kitab, ananging piyambakipun remen dhateng para ulama niku berkahi teng putra-putrane. Imam Ghazali, Muhammad ibni Muhammad Al-Ghazali. Bahkan Imam Ghazali nyifati bapake piyambak niku dengan sebutan wong sing ora iso maca Quran, la yaqraunal Qur'ana bil fasih. Dengan bahasa yang fasih, tidak bisa membaca Quran. Ananging Bapak Imam Ghazali setiap wonten pengaosan rawuh, setiap wonten pengaosan dipun rawuh, lajeng nyuwun dongaaken, Syekh kula niku gadah lare dipun dongaaken supados pintere kados panjenengan, supados alime kados panjenengan. Setiap wonten pengaosan. Sampai nalika Imam Ghazali umur 1 bulan oleh ayahnya dibawa ke satu majelis pengajian, satu pengajian tok niku. Yang perjalanannya naik onta niku memakan waktu 1 bulan dari daerah Tus Persia sampai ke Irak. Jadi umur 1 bulan teng Bapak Imam Ghazali piyambak dipun betong ngaos yang perjalanannya ditempuh dalam waktu 1 bulan numpak onta zaman rumiyin, Pak. Ini Imam Ghazali. Wonten Al-Imam Jalaluddin Abdurrahman Ibnu Abi Bakrin As-Suyuti atau yang dikenal dengan Imam Suyuti ingkang ngarang kitab asmanipun Al-Asbah wan Nadhair. Imam Suyuti niku umur 3 tahun dipetong ngaos teng majlise Ibnu Hajar Al-Asqalani. Nalika umur 3 tahun. Niki berkah napa? Berkah tiyang sepah ingkang remen ngaos. Umur 3 tahun Imam Suyuti wis melu ngaji, wis seneng ngaji, Pak. Alhamdulillah. Kula gadah tangga teng Banyumas niku ingkang jaler tukang nyanyi, ingkang wadok tukang nyanyi, Pak. Sing lanang tukang nyanyi, sing wadon tukang nyanyi. Lah pas hamil piyambakipun lahir, larene menika dipun titipaken teng TPQ sinau Al-Qur'an, kanca-kancane wis padha apal surat-suratan kathah niku bocah niku kon apalan Qur'an angele masyaallah. Piyambakipun niku durung apal Qur'an, kanca-kancane sapal Qur'an. Ning sing aneh bocah niku nek kon apal Qur'an angel tapi apal lagune Cita-Cita ta, Pak. Judulnya napa? Sakitnya tuh di sini.
Kraton napa tiyang sepah menika jebule ternyata nalika hamil niku sing diringokaken lagu-lagu dangdut nggih. Dadi nalika anake lair niku piyambakipun ora seneng ngaji tapi seneng lagune Citata. Niku kathah ulama-ulama ingkang bapakipun tiyang sepahipun senes ulama tapi gadah putra-putranipun dados ulama. Niku berkah remen dateng ilmu. Sinaosa kula panjenengan menika sanes min ahlil ilmi tapi kula panjenengan remen dateng para kiai, remen dateng ilmu, insyaallah putra-putra menika wonten sing netes tunggal dados tiyang ingkang remen dateng ilmu agama. Allahumma amin. Rumiyin wonten tiyang rawuh tenggen majelis Ibnu Hajar, majelis Imam Ahmad Ibnu Hambal. Dados wonten tiyang rawuh teng majelis Imam Ahmad Ibnu Hambal, piyambakipun ngaos selama 40 tahun tapi mboten paham napa sing dingendikaken Imam Ahmad. Jadi rawuh teng majelis pengajian Imam Ahmad selama 40 tahun tapi mboten paham, pengetahuannya mlebu tengen metu kiwa. Imam Ahmad penasaran, setunggal wekdal dipun tangleti. Jenengan rawuh teng majelis pengaosan kula mboten paham napa ingkang kawula ngendikaaken. Kok jenengan tetep rawuh? Piyambakipun ngendika sebab kula percaya barokah ilmu. Meskipun kula menika tiyang ingkang boten paham tapi kula percaya barokah ilmu niku dumawah teng anak-anak kula. Saestu Pak, piyambakipun gadah putra asmanipun Al-Hafidz Ibnu Daqiqil Aid, wong sing apal 1.000 hadis sing dadi anake wong sing dodolan tepung. Sebab ingkang rawuh teng majelis Imam Ahmad niku piyantune sadyan tepung. Aid Daqiq niku asmanipun tepung. Nah, piyambakipun niku dudu ulama, tapi rawuh teng majelis pengajian Imam Ahmad sinaosa mboten paham tapi barokah dumawah teng putrane dadi ulama gede apal 1.000 hadis. 1.000 hadis akeh niki, Pak. Teng mriki wonten mboten sing apal Arba'in Nawawi di luar kepala. Mboten iki 1.000 hadis. Bapake sinten? Yang ingkang sadyan tepung. Tapi rawuh teng pengajian Imam Ahmad sinaosa mboten paham mlebu tengen metu kiwa gadah putra ingkang jadi ulama besar. Tidak ada orang yang belajar ilmu hadis terkecuali harus membaca karangannya Al-Hafidz Ibnu Daqiqil Aid. Pramila putra-putra kula panjenengan monggo dipun pondokaken Pak. Dipun pondokaken tiyang sepah pasrah dateng Kiai Nasiruddin dipun didik ingkang sae supados dados lari ingkang soleh solehah, dados lari ingkang alim dalam hal ilmu agama. Allahumma amin. Meskipun teng pondok turu-turu tok mboten napa-napa. Mboten napa-napa, Pak. Nggih langkung sae malih nek ngaji kanthi temenan, kanthi saestu, Pak. Sebab tiang nalika sampun teng pondok mangkate teng pondok tok niku kecipratan dongane kiai, Pak. Mangkate teng pondok tok. Sinaosa teng pondok glibat-glibat ora tau ngaji. Wonten Banyumas mriku nggih. Wonten santri ingkang santri menika wonten pondok mboten nate ngaos. Tapi remene niku natani sendale kiai. Dadi nek kiai mangkat jamaah nggih, piyambakipun ngetutaken teng wingking, sak kiyaine mlebet masjid sendale dipun tata. Ning piyambake ora melu jamaah. Nggih. Niki wonten alumni niku. Wonten kiai pangkat ngaos nggih, mlebet masjid sendale dipun tata ning dhek ora melu ngaji. Niku pendamelane nyolongi klopo, Pak. Klopone tiyang dusun iki. Lah kala wingi kula ngaos teng daleme piyambake kok ternyata gadah masjid santrine atusan, padahal nang pondok ora tahu ngaji. Kula sok mboten kepanggih niki. Lah kula mbikak-mbikak kitab, kula maos kitab asmanipun Al-Fawaid Al-Mukhtarah. Ternyata wonten kitab menika dipun ngendikaken al-barakatu fin na'lain. Ternyata barokah itu ada pada dua sendal. Kenapa? Li'anna na'lain yahmilani al-jisma kullahu. Sebab yang namanya dua sendal itu membawa badan secara keseluruhan. Dan nek wonten tiyang kok natani sendale kiai ini, justru tenggen sendal menika piyambakipun niku lagi bawa berkah yang banyak yang tidak disangka-sangka. Makanya kula panjenengan cok ningali wonten lare pondok pendamelane ora tau ngaji, pendamelane dolan ning seneng natani sendal, baline iso dadi
kiai, duwe santri akeh. Ilmune nek kon maca kitab nggih moni lah ora ketang salah nggih moni ngoten niku. Pamila monggo sing mantep putra-putra kula panjenengan dipun titipaken, dipun pasrahaken kanthi saestu nggih Pak nggih. Nggih, ampun bola-bali ditiliki Pak. Nek bocah pondok niku bola-bali ditiliki manja. Lah niki nek teng pondok mriku cok kadang-kadang wonten tanggane barang damel ken wangsul, Pak nggih. Adine sunatan ken wangsul, ana acara panen ken wangsul, tiang sepahe gerah ken wangsul, bola-bali ngajine ora tahu hatam. Mulane cara santri-santri zaman rumiyin kedah tirakat 3 tahun ora bali, Pak nggih. 3 tahun ora bali. Monggo kita ingkang mantep anggenipun mondhokaken putra-putra supados dados penerus estafet keulamaan yang bisa menyebarkan ilmu-ilmu agama di kampungnya masing-masing. Allahumma amin sekaf semanten, mugi wonten manfaatipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisri asraril Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin. Hamdan yuafi ni'amah yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya mughniya kulli faqir wa ya muqawwiya kulli dha'if wa ya ma'mana kulli makhif yassir alaina kulli asir fa inna taysirul asir alika yasir. Allahumma ya malak tafsir hajatuna ilaika kathir wa anta alimun biha wa basir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyiril Fatihah.